Irung Bangir iki aku. Wes sapa Tin? Ireng Bangir ya duwekku. Lambe tipis. Wes sapa Tin? Lambe tipis ya duwekku. Janggut jates. Wes sapa Tin? Janggut nyates ya duwekku. Sing kuwi. Lho. Bangke aku lali ya. Bangke ane. Wes sapa Tin? Bangke ane ya duwekku. Iki yebe. Iki piye ya? Iki piye Tin? Wes sapa Tin? Mestine ana sing duwe. Iki piye Tin? Wes sapa Tin? Mestine ana sing duwe. Iki piye? Dibenake Tin. Sing dibenake ya apane? Iki lho Tin. Dilek ana. Piye? Pipismu lancar ya? Capek kok. Kok pipis lancar iki lho. Alhamdulillah. Hubungane apa? Ya yen pipis lancar kuwi berarti sehat. Yen cratrit kuwi lara. Ngono lho. Oh, ya alhamdulillah. Pipise lancar. Amin. Piye? Bojomu cek penak? Ya isih to. Oh, ya Isih. alhamdulillah. Tenane cek penak? Isih. Karo aku penak ndi? Mbah aku urung rasake kono kok. Takoki penak endi? Ya isih penak bojoku. Oh ngono. Lah lire piye? Wong amben dina amor kulino diladeni. Aku njaluk apa dituruti. Aku mangan wis dijikokke. Ayo ora geyo kok jikok dhewe kok. Rumangsane kuwi. Ngerti ae mek dijere kaya dhuwur. Aku tau roh ngunceki nang omah neson karo bojone Jo. Nggih. Neson karo bojone to. Terus? Ndek gen dirukuni bojone to. Terus nutuk bar subuhan ke tangi golek dingklik tak adani. Napa? Golek dingklik ngono to terus ngancik-ancik ngono ki isa-isa. Ya, apa bar isa-isa to? Jangkrik ya aja buka wati. Lho, lah apa ora? Kok jenenge ya ngono kae lah. Jenenge wong omah-omah ki saling membantu. Nah, yen bojoku kan lagi lara lerek-lerek, dadi ya sing lanang iki ngewaki isa-isa ngono Aku kuwi. ki ra peknak. Iki ya curhatane bojomu ning aku. Mangan bakso dicampuri seledri. Mugi-mugi diparingi jodoh sing susune gedhi. Minor. Siji. Nah, aku iki lho, iki kan. Oke, ora. Aku iki tukang tambal ban. Nenen. Uripe talan-talan. Kelepangan duit sing halal. Waton cukup kanggo sandang lan pangan. Jajal, karepe nadane melu iki. Matur nuwun, Jajal. Matur nuwun Bapak Harsono. Bapak Harsono. Dalu niki gelar budaya. Terus ke tibane muga-muga ya. Muga-muga tambah raharja. Sehat selamat lan ahli suwarga. Amin. Penak. Nimbali dalang kita ya kuntati. Yen nyeluk sinden adik niken salindri. yen disawang kok nyenengke ati. Yo, ayo. Ndang Terakhir. Saya suwe keduk niken saya gedhi. Iya. Iso lho. Enak iso. Mula wong wedok ya kuduna perbandingane nek pengen ketok kuru ya jejere wong lemu ngono. Dan wong lemu ki ora mesti do disengiti tak kandhane. Oh, ngoten nggih. Ya jenenge wong ki ana relatif senengane dhewe-dhewe, ana sing seneng sing kuru, ana seneng sing lemu, ana sing sedengan ngono kuwi lho, Mas. Sing mengke kok apa-apa seneng.
kuwi mono apa-apa arep kok ya. So diarani titot niku napa, Mbak? Sejarahe. Titot niku mergane gedhe. Nek cilik jenenge Nek titut. Nek cilik napa Pak Bu? Sopo sing muni titit mau? Kok seru banget sajake kaya kowe ta duwe ta, Mas? Sajake kaya duwe. Hebat gone Pak Kasian disuguhi soto. Wah, soto. Paruh bedane soto karo Siti. Ya rono, Pak. Apa? Nek nak soto ya soto, nak Siti iki sing gawe soto. Wah, ra iso. Lah nyapa? Salah. Lek soto ki panganan, lek Siti ki jeneng. Wis umum. Lah apa to, Pak? Nek soto kuwi mihune putih. Nek nak Siti, Pak. Siti ya beda to karo soto goblok keperceli. Maksudnya Goblok mentah ra mudeng blas lho. maksudnya piye to, Pak? Soto mihune putih. Teh. Nak Siti, Pak. Lho kok beda to karo soto? Lah iya. Soto mihune putih cel ra dirungokne nek Siti kuwi lho. Lah ya apa? Beda karo soto. Wis diomongi ra jelas-jelas sih kamu. Kasihan deh. Seto, aku ki yo ndak kenal lho, Mas. Mas Percil yo ndak kenal, aku yo ndak kenal. Nek Lek soto niku mihune putih. Lah ya lek Siti. Sing roh ya bojone kok iso. Oh, kowe iki kuculuk omonganmu wis sisi ae. Tak rasa-rasane awakmu saiki kok berubah to. Makane ya. Mangkane apa? Antara yo ngono ora kaya dulu awal awake dhewe saling cinta. Saiki yo pudar ngono. Makane kowe iso gawe ulah. Makane iso gawe ulah. Aku gawe ulah. Ulah sing piye karepe? Soale kowe gawe ulah, mesti bakal pudar cintaku, ngerti ra? Alah-alah, gur alasanmu tok ngono kuwi. Sakinge kowe ra gelem maca kahanan. Rasa merasa paling tersakiti lah. Lah nek masalah cinta yo cinta. Aku lho yo sayang, tapi apa yo aku kon mikir kowe tok ae, ora tandang gawe liyane. Badok apa? Awakmu apa ora isin to? Gandeng karo aku. Wong aku iki ora ganteng. Sapa sing ngomong nek sampean ki ora ganteng? Jare wong-wong kae lho. Sampean iki ganteng kok, Mas. Sawangan sing tenan to. Wong wireng kaya ngene no kok. Ganteng, arep ireng keleng-keleng. Tapi adik tetap cinta karo Mamas. Tenan apa ora? Engko ning mburiku aja-aja omongane beda. Mas, Dalem. Mas ku sing ireng sing manis dhewe. Mbok ora usah muni ireng to. Gawe cilike atiku lho. Kowe tuku sepeda motor ndek iki. Ya toh? Tuku. Ya, sepeda motor tetep Tuku. Kredit apa cash? Tak tekoki iki, tak tekoki sik kredit apa cash? ya anu kredit. Lah ya wis diakoni ae Ya. ya toh. Saiki tak tekoki, umpamane awakmu numpak sepeda motormu sing anyar. Anyar. Teko kidul mlakune ngulon. Betul. Teko kidul mlakune ngulon kan tenggok, Dik. Ya. Lah lek ngono ki banter mlakune angine ning ndi? Angine ning guri. Ya alah apa roh kowe terus ngene mlakumu. Angine ning mburi ya. Sepeda motor saka Kok kulon, kidul ngalor. Ngalor. Lah kuwi angine ning ndi? Angine ning Buater. kidul, Alah nyapo angin ning kidul bener. Ning lor. Nyapo ning lor. Ning ngarep. Ora iso sepeda motor bar. Wus, angine ning ndi jajal. Ning isor ora Sepeda enek. motor kok kidul ngalor. Angine ning ndi? Ning ban. Ning ban. Kuwi tenan lho ning ban tenan jajal lah bane gembos sepedamu ora iso banter numpakmu gluk-gluk. Di mobil barang ya ngono berarti. Iya. Rek njaluk tolong. Jaluk tolong apa yuk? Ojo DM. Lah napa ora oleh DM? Wingi ngongkon dhewe kon DM. Aku wis payu wis ndek bojo. Oh, wis payu to. Tak kira rondo. Duduk rondo ya. Ya wis lah nek ngono. Gak usah DM-DM. Aku wis payu. Iya payu wah. Geger jane metak tawar malah wis payu. Gitu.